jenang kula kayak iya sayang oh lah wong di omong sayang masa yang ora kon semaur mongko sakit hati No. bos ke suarane nining lho bos miki bos suarane nining lho wis pinter bawa iki lho aja salah kelali apa lali hali hali niki soleh kula hajat dianggap sepele ha lah dalan nining pinteran mesti ini gawe ge gawe ora adine barang kenang masalah siki nining pinter bawa ya kon akeh masalah di situ ya semoga baik hidupmu penuh masalah man kowe pinter bawa kolam beteno melu amung ati tansah Deli aja lunga-lunga wis ngono bae yen dadi lara kelo sedih rinten dalu ketok-ketokan kewala nganti-anti besok apa bakal bali yen bali bejo kula Mbak Kiki nggih katuran wilujeng dalu sugeng rawuh kagem juragane Bos Anwar sareng ibu kali ibu nggih monggo sugeng hangresepi pasugatanipun nggih malah tebih teng mriku mboten mriki nah sing perak nang kana lah guys mangga lagune wonten ali-ali niki spesial kagem ibusipun ngagem
kompak Mas e. Kompak banget. Kompak. Kayak rombengan. Tadi nek main rombongan. Ramesnya urunan. Yang sabar. Pilih anak